jaman biyen ana kerajaan gedhe sing jenenge Prambanan. Rakyate Prambanan iku ayem lan tentrem sing dipimpin karo Prabu Boko. Nanging kerajaan Prambanan diserang karo kerajaan Pengging. Prabu Boko lan pasukane kalah amarga kurang persiapane. Prabu Boko lan pasukane mati amarga kana karo senjatane Bandung Bondowoso. Nuwun sewu Gusti Putri. Nuwun sewu Gusti Putri. Gusti Putri lan kita sedoyo panjenengan kedah tabah nampi kenyataan menika. Dirama ide lho Mbak Yu, kepriye sing dirasani Gusti Putri? Wis katon ambyar Gusti Prabu Boko kudu tiwas ing peperangan. Pancen apa coba sing kudu dihadapi Gusti Putri? Tapi arep maneh? Iki kabeh wis kedadean. Awak dhewe lho iso apa? Ya mbok, aku ya malah bingung ngene iki. Aku mung pengin nyawang isine Gusti Putri maneh. Wis suwi aku orang delok esene Gusti Putri, mencari Kang Paijan. Kang Paijan sing tukang gawe cikrak kuwi. Iya. Carine Kang Paijan piye? Kang Paijan ngomong, ing Kraton Prambanan iki ana wong lurus sing paling manis banget. Sing kesiji ya mesti Gusti Putri Raja Ngrang. Terus sing keloro? Carine sih, carine Kang Paijan lho iki. Iya, sapa? Wong keloro sing duwe esene paling manis ya iku. Ya aku dhewe no. Oalah, boyo ngoco. Rumangsamu kowe iku sapa? Ngomong anggar jeplak wae. Ya kan penilaiane wong beda-beda to, Kang. Wis, coba to saiki. Deloken bendaramu kuwi. Wis suwe ora kersa dahar, menina merengut wae. Engko lak gerah piye? Lah iya ya Yu. Yu, nyapa? Aku nduwe video apik, Pol. Apa kuwi? Kepriye lah awake nggih seneng Gusti ngadhep Gusti Putri. Piye lah awake nyanyi wae? Sopo ngerti Gusti Putri kersa dahar mesem maneh. Wih, iki yo sip. Tapi nyanyi lagu apa? Aku ra iso nembang pocong. Kepriye awake dhewe nembang suara jamu wae? Sik yo. Negara kita dikuasani musuh. Rumahku Prabu Boko uga sedo. Kepriye nasib rakyat telatah Prambanan iki? Kepriye, Biung? Nuwun sewu, Gusti Putri. Kepareng matur menawi lepat nuwun ngapunten. Arep matur apa, Biung Unggan? Pancen sego wis dadi bubur. Negara kita wis diwasai musuh sing dipimpin Bandung Bondowoso. Iya Yu, jarene Bandung Bondowoso kuwi ganteng banget kaya. Wis menawa dhisik, lene wong ganteng ngosek ae. Ngapunten Gusti Putri, jarene iki wau pancen dereng ngombe obat dados nggih maklum mboten jangkep 100. Iya Biung, mban ora apa-apa. Sak tenane aku ku ya penasaran. Kaya apa to kesatria pengin Bandung Bondowoso niku? Apa Biung lan Presa ngerti? Ya mesti nah Gusti. Jaman saiki niku sawro canggih Gusti. Ketimbah Google, pat IG, Twitter, Facebook lan sak penunggale. Walah, yen cari Kang Paijan. Kang Paijan maneh. Dia pacar tukang gawe cikrak wae bangga. Ya ben, penting Kang Paijan sayang karo aku. Dimana sampean jomblo? Apa kurang laku yuk? Wah, bocah edian.
tetap kau sendal tenan kau emang kau. Kang Paijan mudah uf nopo mban. Kang Paijan dawet ing Bandung Bondowoso kui ganteng lan gagah prakoso. Jomblo pisan. Mas yo ganteng kaya tunteng dheweke wis lari bapakku sedo piyum. Aku ra sudi amit amit. Dibersani Rian to? Heh, aja kurang ajar kowe. Padane awakmu wae. Dados enten sing dugi Gusti, sinten nggih? Bandung Bondowoso menyan Taman Sari nyetui Roro Jonggrang. Nanging Gusti Putri Roro Jonggrang ora ngerti yen Bandung Bondowoso sing jalari sedo ayahandane. Bandung Bondowoso lan Roro Jonggrang podo kesengsem amarga bagus rupane. Diajeng Gusti Putri sing ayu dhewe kaya Dewi Sinta. Kapar ngas mas opo yo? Nyun sewu nami kula. Duduk awakmu sing tak takoni. Ngalio. Syukur bocah orang genah. Yo ngono kuwi yo lele. Gusti Putri ingkang ayu ora ana tandingane. Kapar ngas mas opo to? Kula putri kedaton ing tlatah Prambanan iki. Kapar ngas Roro Jonggrang. Subhanallah, tiba iki to Gusti Putri Roro Jonggrang kuwi. Esmu ngaliaken dunyoku. Leres, Ndoro Roro Jonggrang pancen wayu tenan. Ngerti apa ora? Bedane cahyane Badra karo cahyane Socom. Mboten napa iki, Kang Mas. Cahyane Badra iku nyucake bawon. Yen cahyane Socom nyengkuyung ati. Mas, ngertus napa mboten bedane pun bola lampu kalian bola mimpet kula. Bentene napa nggih, Biyung? Ya kata to Den Mas, yen bola lampu yang dicetek kelak murup nggih, yen bola mripat kula yang dicetek ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Si, kalemai Biyung. Jajale Biyung mban ngertus napa mboten bentene bolongan kenalpot kalian lesan Biyung. Nggih kata to Den Mas. Mboten enten bentene Biyung. Syukur. Gimana kuai merusak cerita wae kuingku. Loh, sak temene jenengan niku sinten nggih? Aku Panglima Gedaton Pengging Bandung Bondowoso. Napa mboten klentu Kang Mas jenengan Bandung Bondowoso niku? Injih, Nyai. Leres jenengan ingkang menjahi bebu kawula. Leres sanget, nanging aku kepeksa. Injih kepaksa. Amarga kesatria ing peperangan kuwi mek duweni loro pilihan. Mateni opo mati? Sampeyan tega Bandung, tega. Duduk aku sing tega, tapi iki aturan kang kudu dianut. Kanggoku sampeyan tetep uang sing jalari bapakku ninggalake aku. Wis talah Jonggrang, negaraku lan negaramu pancen kudu perang. Bapakmu pancen wis sedo, nanging ayo kita buka lembaran anyar. Mek ana aku lan awakmu. Kenanganku karo bapakku ora bakal tiwas salaliake. Oke, Jonggrang. Aku sing wis ya wis. Ora usah diiling-iling. Enak wae. Apa maksudmu? Kalem. Pangertene ana Jonggrang. Aku tresno marang sengeram. Aku uga wis ditunjuk sinon Pengging. Prabu Pengging dadi raja ing Prambanan iki. Dadi awakmu njalu apa? Kurang apa Kang Mas Bani? Kangge kuwi kabeh aku nedadekake awakmu garwaku dadi prameswariku. Oh, emoh. Jonggrang, yen sira mbaturi aku seumur uripku, aku bakal nuruti apa penjalukanmu. Tapi aku nyuwun syarat sadurunge sampeyan dadekake aku dadi garwamu. Aku orang njaluk emas permata, aja maneh watu aki. Mung nyuwun dibangunake 1000 candi, tapi wektune sak wengi. Sendiko dawuh bidadari. Sayangku, tresnaku tulus lan suci kangge awakmu. Apa wae tak lakoni, janji awakmu ing sisihku. Wiwit saka bengi. Sendiko dawuh Gusti Putriku. Pengawalku, Bujal. Bandung Bondowoso lan bolone lekas bangun penjalukane Roro Jonggrang. Kang dadi syarat sing kudu dituntasake Bandung Bondowoso. Sajrone cukup wengi iku, ora ana nyang-nyangan.
Ing wengi, Bandung Bondowoso ngumpulno anak buahe, yaiku jin lan setan. Sakwise ngrungokno perintahe Bandung Bondowoso, jin lan setan langsung garap sing diperintahake Bandung Bondowoso. Jam piro iki mau? Jam 3 niki Gusti. Waduh, aku kudu piye iki? Isa-isa Bandung rampungake penjalukku. Tegese Gusti Putri tadi karuane Raden Bandung nggih? Lah iya, aku ya bingung. Lah dus pundi to Gusti? Napa kula ngateni Gusti Putri? Kan kula kan Gusti Putri sulas-rolas, ora beda ada ta? Kok saya sempet ya, ya. Kepriyen awak dhewe gagalake Raden Bandung karo nenune deplokan. Amarga Raden Bandung Bondowoso ora kerja kiambak Gusti. Wah, ya iki api iki. Aku paham, Biyo. Ayo gendang bugelai selak keberuwuk tu. Perintahno kabeh rakyat Prambanan bantu aku ya, Biyo. Sendika dawuh Gusti. Roro Jonggrang merintahake rakyate mbantu dheweke gawe unen-unen saka lesung. Sakliyane ngunekake suara lesung, dheweke nyebar wangi-wangian. Lan siasat iki kasil. Para prajurit Bandung Bondowoso keteteran lan mlayu ketepang-tepang. Doro, kepri iki wis isu pasukan jin awake dhewe sing mbantu wis padha mlayu kabeh. Mati aku. Jonggrang, wong ayu, wong manis calon bandungku. Apa kang dadi panuwunmu? Wis tak pinangkani wong ayu. Ayo moro gone penghuni, tak dadekno bojomu. Apa wis mari penjalukku Kang Mas Bang? Yo mesti wis no. Kene ana omahe. Bono somor sak padhasane. Lan sewu candi penjalukanmu Cak Ayu. Tapi napa wis yakin tak Mas yen wis enek sewu candi? Ya mesti sudah toh sayang. Oh, ora iso, bukane iki kurang siji. Jane aku sepaham Jonggrang. Siliramu sing gagalake. Mula kuwi sampean kudu dadi garwaku. Emah Bandung aku ogah. Tek ngono Jonggrang, kon dadi pelengkapi candi ke sewu. Emah. Jonggrang. Napa iki Jonggrang? Jonggrang, aku tresno sliramu. Bandung Bondowoso iku turune Narindra Sekti Mendro. Guna apa kang kasebdo ampuh bakal dadi kasunyatan. Ilang wujude Roro Jonggrang, wong sing ayu rupane. Gelagar dadi reko jengkaping candi sewu. Sing saiki kesebut dadi candi Prambanan.